biyen mula dadi niate wong loro aku nyambut gawe kanggo anak bojo nganti tak rewangi kerja awan wengi wektu 3 taun rekoso tak lakoni nggonku lunga saiki wis bisa bali kaget jroning ati warokahan iki duwit sing tak kirim ing saben sasine jebulane muspro gawe senengmu dhewe mulai lunga atiku keronto-ronto sing ning omah wis ra kena dipercaya mulai lunga aku nangis aku jerit sing ning omah jebul malah morat marit apa kowe wis lali marang janjimu bakal tetap setya tunggu samuleku nanging malah kepincut wong lanang liyane aku lan anakmu kang dadi korbane biyen mula dadi niate wong loro aku nyambut gawe kanggo anak bojo nganti tak rewangi kerja awan wengi wektu 3 taun rekoso tak lakoni nggonku lunga saiki wis bisa mali kaget jroning ati warokahanan iki duwit sing tak kirim ing saben saksine jebulane muspro gawe senengmu dhewe atiku keronto-ronto sing ning omah wis ra kena dipercaya mulai lunga aku nangis aku jerit sing ning omah jebul malah morat marit apa kowe
wis lali marang janjimu bakal tetap setya nunggu samulemu nanging malah kepincut wong lanang liyane aku lan anakmu sing dadi korbane dalam hati benak hatinya Mas Bejo iki mesti